setengah babak pungkasane cerita. Uga kasebut boto sing cerita. Cari sedaya angkara murka sedaya durjana puji candolo lakem dosa kabeh iki sumerta selebur papan kang kodhe binaryo sapa kaduan pating cuplorot ana tejo kang gedhene sak sadra sadolan angkasa saya cedhak saya cerah ayo padha ular pak engkong, ular, orang ular, ini berbisa.
ngono no gorila. Oh gorila mosok ular duwe tangan yo piye ngono kuwi kok lha ya kuwi gorila. Gorila njaluk mimik ayo cak ayo cak lumut to. Oi, tolak bala.
sojo nipas ora agawe Yeah.
Ponorogo gambar kemenangi sang Prabu Nono Sewadono nixin tomes nasyon senireong Ponorogo sigra lagu piro nanggake kukuleng yuto eo hae eo hae rea tadi tersang soyo Arab dadi ora kanong arab dadi ora arab dadi ora arab dadi ora arab dadi ora Kata nih Mbak Ida, kata jalan terus.
Yeah.
inspirasi dapat tanggil dan disuruh lampu nih. Padang jingkang rasane atiku karena kau padangku jangan sekutur turmo kesatu cinta si cinta. No, good girl. Mas Risma. Ugi. Menika kakang.
Oh,